Tuh, iki mung enek apa? Itu, gitu. Ning kidul indune. Ah. Apa kaget? Banter ya. Oh, babin galang. Mene babin barang padha metu omah. Nyati mah balang metu. Kuat, lek yatimah ya metu. Metu kita balang metu. Kaget ya. Apa nemen? Enggak mening lho iki. Ngantuk ndang bubuk nendang nyandik makrim malam makrim ya metu lho. Wes ning kene sik. Ning kene sik apa wedi? Natu wedi ya. Enek apa ki mengke? Itu. Lindu. Enek apa tuh? Itu. Apa nemen lindune? Iki piye lek malam Jumat nggodho kaya ngene enggak sanggup aku. Wong atasane kon mangan lho. Gek ngombe obat gek turu. Enggak sanggup aku. Enggak sanggup aku lek ngono kuwi. Mangan lo. Hancur hatiku. Aku tak lunga eko wis rasa bakul kok aku kok. Tak minggat kabeh, arep makrif bareng minggat kabeh. Sak omah. Kowe melok sapa? Lek melu ning kene kon mangan tok. Iki terima omah me. Usah mangan. Malam Jumat, Mbak. Ya Allah. Aku nek Kalimantan tenan iki koper-koper tak usungane. Enggak sanggup. Mangan iki nek mangan. Iki mangan ya. Mangan yo duduk dan dipangan. Iki mangan. Duduk. Malah goyang mbok dhewe. Iki lho ndang duduk dipangan. Gek ngombe obat. Ndang ojo ngono pinter ya ndek Cahayu. Ya ndek Cahayu. Tapi iki malah samunggah. Ya ndek Cahayu gek ndang dipangan, Nduk. Mu ayune kinyis-kinyis. Ndang to gek ngombe obat gek turu wae. Ket mangok dikon mangan iki lho bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina. Kotang nak kambing. Lah iya, pinter ngono ndang dimam. Macam coba main bacul. Heeh, jamaah subuh, ngisak, maghrib, asar, los. Yang sekarang CO besok pagi kita kirim. Ngamuk-ngamuk Mbak. Wis ngene iki Mbak, sampean ruwo. Malam Jumat ngene iki Mbak. Lek enggak sabar-sabar tenanan, hancur. Yo pintere ayune. Mine ngesap dudek sik ngene, tak warai. Oke. Kimi ramen nama. Apa kipas apa dalam? Pak niki pas kenek. Kenek iki. Aseme piye aseme? Kipas. Kon ngompakne Mas Riko, bene sik mendinggo ben numpakne Mas Riko. Kon pakne Mas Riko. Pintere. Apa kucingnya yang kau sih? Oh iya, kucingnya kayak asem ya. Peminggat cek. Ya ben minggat. Gila nih ya marah ya apa? Rupanya kan yang bacul, delek yang bacul. Ya ben delek ya kucing ya. Yang bacul. Masalah Yung. Malam Jumat Mbak, sampai nih yang penonton lama apa ya tahu. Yang mau ini baru bungkus-bungkus baru selesai ya. Untuk yang mau CO madu mongso barangnya baru aja dibungkus-bungkus. Per bungkus ini beratnya 1,5 kilo. Jadi kalau pengen sekilo nanti CO nya 2. CO sekarang. Yo mangan yo. Gimana tak tinggal loh kok. Gini. Yo mangan yo. Mak, usah. Yo mangan. Mak, usah. Tapi mangan yang ngene sapa? Ora gelem mangan ngene iki. Ku kok celemotan mangan apa iki mengke? Sok kejajan. Jajan nek ndi? Daya. Daya ndi? Wong urung mangan kon mangan ra gelem. Tak tinggal metu karo Mas Riko lho rek nakal. Nakal to. Jane nyapa ngono kuwi iki? Malam Jumatku ya Allah. Lali yo. Iki malam Jumat. Wis ampun kok. Ndak nek dipeluk iki. Wis mangan ya. Nah. Bengok-bengok, jempling-jempling kok dianu lho ora dikapak-kapak. Ini berapa? Isi iki lho. Wis iki lho pangan nanti. Mine Pak kucingnya.
Kilo nanti ra gelem mangan. Enggak gelem mangan. Ti, Aja. lepan ora. Ti Siti iki lho Ti, luwe to. Kowe nek ndoke kok. Enek. Kowe nek Siti seneng kok. Aja. Aja Pak pangan gak apa tiwo. Lah dipangan pira iki? Digawe-gawe to. Ti. Lho Ti, nyok lah. Tapi ikut aku. Enggak. Ti. Ti nya ki ndoke natu. Ti lho ndoke. Oh, enak kok. Tak cikokne ti. Natu mo. Kilo ndoke ti. Tak watok semangan. Kilo ti Siti, kilo ndoke nya. Aja. Dari alergi. Pangan ora. Sepang tutupan sek, tutupan kesek tisu kena. Jadang lingguh nolak mangan. Nyati. Ya wenat. Oh Siti seneng iki. Sewenang Siti. Nyati Siti. Nah, lebih to. Nyolek no natu. Natu e. Nya natu lek no. Wis Siti ya Siti nyati. Danu sapa? Nanti. Kapan lek ngono Randy iki? Randy wis mau fitnah. Mau fitnah iki ya. Dipanasi ya duduhe iki. Dikapakne lho. Ora dikapak-kapakne bengok-bengok suaramu lho. Kayak dia kapakne kok ditapuki wong lho ora dikapak-kapakne. Dulu aku apa? Gulabe ra ngapak-ngapakne kok. Sama aku. Siti. Rip natu iki lho sandingan iki rip natu. Aja, enak apa banyak kan kafe. Siti ayu nih kok ngene kok. Nyati mangan iki mangan mie karo ndok. Aja, aku wae ini. Duwene kucing. Duwene kucing oleh. Markas saya tempel. Karena apa lho ne? Karnaval. Aku tanda kafe. Sip apa jempol? Wes. Pas malam Jumat. Tuh, iki meng enek apa? Itu kayak gitu. Nek kidul indune. Apa kaget? Eh. Banter ye. Babin jalan. Mene babin barang padha metu omah. Nyati mah palang metu. Kuat lek yatimah ya metu. Metu kita palang metu. Kau kaget ye. Apa nemen? Enggak mening lho iki. Ngantuk ndang bubuk nendang nyandik makrim malam makrim ya metu lho. Wes ning kene sik. Ning kene sik apa wedi? Natu wedi ye. Enek apa iki mengke? Itu. Lindu. Enek apa tuh? Itu. Apa nemen lindune? Nek bengi iki melekan. Karo Mas Randy, karo Mas Dani. Makrim juga keluarga, karo ayam. Kaget ya tuh? Lindu ngaget-ngeti tenan turu ki meng. Kaget. Iya apa ki? Pipi. Heeh. Pipi apa ki? Ngono.